Monggo dawuh sanesipun. Sekecong kenya sami darpa tamuntangan kok guyu urung-urung. Lah iya, kan jebul karo apa sing mbok atur kita. Mesam. Akan kulino mes. Mesemke ora ngono. Piye? Mesemke. Lah kok ya ngono leh. Ora we mau untuk metu kabeh. Aku kadung, aku wonge sumeh kaya. Sumeh. Aku yang gumun. Wong nek wong sumeh kok mbok paido. Gisel kok 17. Alhamdulillah. Ngomong sumeh kok dipaido. Gisel kok kabeh. Ya ya li. Guyang. Guyang guyu. Sajak arep mundut. Niki ke dangdut nggih saged lho, Pak. Mbok bilih ngersake dangdut napa anu lintune sing lagu-lagu terbaru niku nggih angsal lho nggih. Dangdute mengko bengi. Lah kuwi kok nyapa cah kuwi? Lah ancen nggo gambar kok apa? Wah, nek bayar 30.000. Anggo kita ki tampil kentu ngono background. Bang gitar kok meneng wae. Background hitam. Background tok mening ngono kaya ngawur. Loh, ya background mening ki sudah biasa. Ya. Iso. Wi ngono wis dikira wong Papua lho. Heh? Ya lak kene ndi? Papua. Kaya wong Papua. Oh iya. Lho. Oh iya benere iki jebet. Wah, ya luput wae. Telaski rihin nanggo Mbak Sabdah.
mawon sangi sanjawining tarpagung risangat aja minang temanten sekalian. Kadhereken sang sebone manggel-manggel supanjiri punung alit sambaing maywani kalenggan punika. Seger iki ya. Longganya Jemangkah widodarine turun dari wetelem para priya lenggahe ratu ado sawetara ketoke oleh nyucuk lampah iki berhasil. Ngapa? Kalunge nyar gede. Sak bandole. Oh, ngono. Biasane ngelokne ibu-ibu sing anu ngene iki kok. Nyapa? Heeh, kan iku lho, buke gelange gede. Alah tularan to kalunge. kalunge Ya wong wedok ya kudu ngono kuwi. Oh iya, nah to. Anu ali-aline driji telu diwehi kabeh. Yo, jan dilungkas kaya tesi. Orang kaya kaya ben. Nyapa lho, Mbak? Jentikan ya diwehi to. Kok iso? Sok beli ya. Sikile diwehi kalung ngono gelang. Sikile diwehi gelang ngono kae kudune. Lah kok kirik kok iso. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged sowan enten kene iki ndi? Ngampru. Mangunrejo. Kawedanan. Yes. Oh nggih, alhamdulillah daleme Bapak Warno Ibu Suyatmi. Oh nggih, sugeng siang Bapak Warno kalian Ibu nggih foto riyin. Desanipun saking pundi? Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Sidoarjo ki Surabaya. Andinge. Heeh. Sidoarjone pundi, Bu? Hah? Oh, Waru. Oh, nggon bensin kono. Iya ta? Bener ta? Iya, lho. Nah, iya ta. Nah, iya kok kandhane Sidoarjo ki pokoke nek Waru bensin banci. Ikon iki keluargane ngajeng mriki keluargane bisane ngajeng. Oh, keluargane niki. Niki dari Sidoarjo ini. Yes. Oh, sing mburi kae. Waduh. Oh ya Sidoarjo semua. Oh ya, alhamdulillah saka Sidoarjo oke. Di Sidoarjo jan. Ayu-ayu yang ganteng-ganteng. Sing tak inget iki Kiki ya lho. Dari Sidoarjo. Kondi? Kono rene. Kono rene lho kemplo kok iso kono rene. Kok ditekoni omah iki kok kono rene kok iso. Alhamdulillah sak menika nderekaken Mbak Winda Tapen. Alhamdulillah syutingnya saka sapa? Saka Poni Media Pro live streaming.
Poni Media Pro live streaming. live streaming. Oh, dengaren. Suaramu. Wah, kok dengaren iki. Aku mang yo dengaren lho Mbak Sabilah. Napa? Sampeyan mau kok rada randat ngurung teko mun agek sukiwa dipasang ngono. Lah piye wong tanah yo pindahan gono mun kok ya iso. ini wis pindho lho, masyaallah. Ora kaya piye galunge gede. Lah piye? Ya abot-abote ngopeni bojo ki yo ngene iki. Oh malah awakmu sing ngopeni bojo. Lho piye kok iso? Lah nek wong normal ki lak wong lanang ngopeni wong wedok. Ya ngono wae. Lah nek aku yo tulang punggung to, Mbak. Bojoku kuwi mangan daginge, aku balunge. Iya Ngeten, Mas. Mesti kau wae nak Mbak Sabilah ya. Penyanyine ayu-ayu, Ririn dan Bella. Nek ayu ora payu. Ya nek sing kok Korea. Ya. Kayak Korea kae. Oh iya. Iki saka ndi? Lirik tongfang aku. Ririn tapi saiki ayu ya. Ayu ngono. Ayu. Lah rumah samu dhisik apa ora ayu? Ah, dhisik opo? Kowe ngerti dhisik anyar-anyarane Ririn. Ya jan ngisin-ngisini. Awakmu para anyar-anyaranku. Ya roh. Alhamdulillah ki manggolone loro putri domase loro. Betul. Ngadepe rene lho kok ngadep kono ki nyapa kowe wi. Ya madhep mulon di Manggolo kene gurine kuwi gurine tukang foto sing wedok ngarep sing lanang mburi. Ya sing wedok maju dhisik lek cahayu wedok ayo. Sing wedok ngarep sing lanang mburi. Nah, rodok maju, Mbak. Maju kono ben nggo foto. Nah si tingkas. Manggolone loro, sing siji ganteng. Putih resik. Sing siji Walah Gusti. Oh walah. Sing siji jan coklat tuwek. Suaramu coklat bang. Aku muni ireng yo salah. Muni coklat tuwek yo salah. Ya manggolo sing coklat tuwek maju. Manggolo ngece men coklat tuwek to. lho lha apa? Lah aku muni abu-abu yo kleru kok iso. Mahogani. Aku tersinggung ngono kuwi koyo. Ya manggolo kuwi lho, ya kowe kuwi lho. Nah, maju oh. Delok ta patut dadi adine Arif ya. Rodok kene lho. Nah, ngono lho. Yuh, Jan. Omahmu ndi? Gila niku. Oh, kene ae. Nggih. Nggih. Ganteng lho kowe. Betina aku nek di bojoku tuku Baiklin lho. Kok pemutih Mbok Baiklin. Aku Baiklin bendina. Pokoke tangi turu kae gak oleh ngombe apa-apa sik. Pokoke langsung nyemplung banyu panas sing Baiklin. Niku nak dipraktekne lho. Hah? Niku nak dipraktekne. Lho ya ora apa-apa kok sikile busik koyo ngono. Jenengmu sapa? Adit. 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 Gak rene lho, Dit. Mepet mamah ngono lho. Ayo manut Apa? Tukang blandong. Wah, tukang blandong sing resik ya nek. Yang kan Sekolah apa-apa? Pun lulus. Tahun Niki. niki wis kerja. Sampun. Ning ndi? Ten omah. Lho lah kerja apa kok ning omah? Ngarit. Oh ya. Ya wis ning arit aku gak genahne aku. Gak genahne. Rodok tengah Dit. Nah, rodok tengah. Nah, ngene rodok tengah. Mundur sithik ngadepe rene, dilapi sik, dilapi ben gak kileng-kileng. Kowe iki glowing kok kileng-kileng piye to? Di pacar burung? Dereng. Hah? Dereng. Wes warung. Wes. Asli? Wes. Loh, kok iya nek percaya gelem? malah. Kowe ora percaya piye? apa to? Hah? Adit pacar ora percaya. Loh aku lho sapa sing ora percaya? Percaya. Nek ora yakin. Ririn iki arep jebak aku iki kok iso. Percaya nek iki di pacar. Pacarmu mendem apa gelem karo kowe? Joget sing penak tak jalukne sangu kok nggone sing di omah. Oke. Nah, ngadepe rene. Nah, ben padang kena srengenge. Ganteng kan. Di anakku ini tak lebok deneh kowe. Tak ada mlebu ora. Pokoke metu nek sampai putih kowe engko. Apa? Oh, lek ora ngerti dalane banci. Ngerti dalane banci yo nyanget oleh kowe. Dalan lek nek wong wedok lak genah, lek nek banci iki kudu nganggo senter kok iso men.
Piye to Tak golek colok. Dadak nggawa colok. Makane banci iki mahal. Mergo dalane ya angel golekane kuwi arep nang ndi, Mbah? Marani banci. Hah? Cukup putumu tak kira marane aku. Rodok mundur. Joget sing penak ayo Rin. Ririn apa Bella? Bella. Bella. Ayo Bel. Ayo gadis Korea. Lagune dangdutan sing penak. Nah, engko saka sing di omah nyawer, bisane nyawer saka Sidoarjo ya nyawer. Oke ta, Pak? Oke ta? Nah, yo wong Sidoarjo kira ketang 2000-an ki mesti ngetokne dhuwit lho. Apa? Emak aku gak nglayani wong tuwek. Oh ya lancang. Gak aku. Iso kaya ngono to. Gak aku. Ya Allah. Aku kacek 10.000 milih iki aku wis ireng ritak gak apa-apa. Lah piye wong tuwek-tuwek kambune remason tok kok iso. Iya. Ayo Bil. Ayo. Ya. Lagune apa ki? Sak karepmu sing nyanyi kowe kok. Joget sing penak. Hei, goyang. Joget Dit. Ayo Dit, joget sing penak bayaran rada mundur. Hei. Oh, sandale cepot. Hei. Pokoknya digoyang. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Bokok. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja. Kamu saja. Kamu saja. Kamu saja. Nyapa? Lho nyapa kok demeke bokong kok iso? Hah? Lah ya bong tanah ya parane rene kok. Iki piye to kok protes perkara bokong ku lho kok iso. Lah salahmu ning kono. Ah, piye bokong e. Jogetnya ya, sing penak ya. Sangune pun siap, Pak. Sampun. Oke, tak jalukne sik. Nah. Sangune tak jalukne dhisik. Betul ta? Oke. Lho bocahe papat ini kok. Tunggal tok. Nggih, besane pripun? Besane mboten. Oh ya, apa? Ya, sik. Ngenteni saka nggone besan. Bagian dhuwit nggone besan ndi iki? Dik. Bagian dhuwit nggone besan. Ya. Oke. Endi kok sawene? Oh, ya. Saka nggone besan 50, alhamdulillah. Saka sing di omah 50. Lah iki gak nambah iki. 100.000 joget sing penak. Yo, joget. Ya Dit. Cukup kamu saja, hei. Kamu saja, hei. Yang di hati. Pokoknya di Aku tetap setia. Tetap setia. Tetap setia. sing siji maju. Ayo Le. Siji maju. Yo. Hanya kamu. Bokong. Cinta merah. Merah jambu. Pikir sih. Yo. Hanya Yo bosok karo iki. hangat kuku. Ya sorry ya Di. Aku yo milih. Bosok sing nang putih gerap ae sablang. Ayo ya yo milih nyapa? Pengen to Rin? Pengen.
Pengen. Kene sayang jenengmu sapa? Muklas. Muklas omahmu ya kene. Kancane Adit. Ya. Mandek aku muklas, aku duwe muklis. Endi? Wis 100 gelem, Klas. Halus sih basa ngene. Gelem. Ya ning Masa karo sing bagus halus. Masa karo sing bagus halus. alah masuk kowe ya padha ae kok iso. Aku ae kok iso. Ora. Oh, sumpah kowe. Aku Sumpah. Aku karo bagus malah tak kasari. Karo sapa? Seneng si kasar wong bagus ke. Masa? Oh, seneng sing kasar. Siapa? Bojone Bojone Rin sing ndi? Lah kae. operator lho. Kae to? Iya. Oh, Rin bojomu kok ganteng men Rin. Aper tombok to Rin. Wis apa tombok Aper itu. tombok. Wis apa tombok itu. Halo sayang. Halo sayang. Ya, alhamdulillah. Iki bojomu Rin. Ya, cium pisane to. Cium pisan. Aku nek gak mbok cium gak ngalih aku. Ya cium pisan. Bosok salahmu ngejar. Cium pisane lho. Ngapa to? Kowe tak ambung apa ngetokne duit? Ge ora sangu. Sapa? Ora sangu. Sangone kok sapa? Gor, halah karo Rin perawaleh nganu aku to genteng. Iki dina lho bathimu yo akeh no. Ambung to pisane lho. Moh Rin. Timbang bayar kambungen lho. Timbang bayar ambungen. Oh iya, sing ngongkon bojomu lho Bojone ya. pasah wisane ya. Lakon ngambung bojone Ririn kowe. Ayo, Makane Dei. sok mangkane nek golek bojo sing ganteng. Bojone kancamu ganteng-ganteng lho. Mau aku golek bojo ya kaya iki. Nek kaya iki gak mungkin arep dijaluk tanggane. Bojoku engko teko omah tak dus keramas. Tak Nyapa? kosoki. Alah terbayang-bayang to. Lanjut ya, jam 12 joget sing penak. Ayo kelas, rada rene kelas. Wong loro karo kowe Dit. Wong loro joget jam 12 karo ngambung aku bayaran 100. Nah. Ora ngambung ra bayaran. Bareng wong loro disik-disikan. Goyang karo joget karo ngambung. Ndak kemala bunder-bunder rasane penal lagi. Gosok sing maju iki sik. Ayo ayo entakno Dit, los Dit. Kowe gelem ora to kelas? Piye? Oh ya Adit teh. Kene Dit, pengane wae nek ngono. Kene Dit, rene Dit. Rene. 100.000. Lho nyapa kok kiri-kiri Kira-kira lah, kira-kira lah. Karo ndonga kae. Mukas karo ndonga Mukas. Lah nek karo sapa? Mukas karo ndonga iki karo ndonga. Lho nyapa kok karo donga kok iso. 100.000 ya Dit. Nggih. Ya, 100.000. Kene lho kuwi arep ndi to? 100.000 ngambung aku ping 3 bayaran. Oke. Ya Oke. Dit, ya Dit. Susah, susah. Susah. Lah susahnya apa? Padha lanange. Lah nek padha lanange pra yo halal to wong ade iki ora dosa kok iso men. Bukan muhrim. Mukrim mbahmu untumu kuwi. Iki sekolah magama kene iki wong lanang karo lanang ora mukrim untumu balung kuwi. Untumu dhewe. Lah nek kowe karo iki lho ora mukrim kok iso men. Karo aku ki sah-sah ae. Ora enek KPAI ngeneni awake dhewe. Oke. Ora mukrem. Loh iya, ngambung ping 3 ya. Ya Dit, 100.000 lah. 100.000 Dik. Ayo Rin. Kelingan manes sesome. Tak hitungi ping 3 ngambung 100.000. Hei. Ayo. Muyune. Tresno lanang kasih. Siji. Kasih sayangi. Loro. Karep atiku kelakon Bariki. dadi bojone. Telu. Dit. Telu. Udah. Telu lho Dik. Ambung, Dit. Ambung. Iya. Telu. Ambung Dit. Ae, 100.000 lho
Dit. Telu. Wis ping 3 Dit, ndang ambungen Dit. Sabelah mereme lho. Telu. Kuwi asline wis muncuk tekan dodol tapi diumpet mesti. Telu. Dit, ambungen 100.000 lho, Dit. Ora. Dit. Ora nak rabies Dit. Meremo Dit meremo. Bayangno ririn ngono wae sing mbok ambung. Ora usah ditutupi, tangan. Ora leh ditutupi tangan. Moro rene. Kuwi ki bayangno anu ngono lho. Bayangno Mbak Bella apa? Ora leh ditutupi tangan. Meremo. Untuk maju Merem. Merem Dit. Loro. Engok. Telu. Iya. Lake siji. Ya sing tengah. Telu wae ngapo? Telu siji. Kanan kiri karo kening. Ayo. Ya kanan kiri sik siji. Ya, pipi. Ora loro. 100.000 lho, Dit. Engok, Dit. Loro. Ya, Dit. Merem, Dit. Loro. Engok. Ora leh ditutupi. Engok, Dit. Loro. 100.000 lho, Le. Telu. Iya. Bathuke urung. Ah, bathuke ya urung. Lah gek pindho jatah telu kok ya. Nek bathuke bareng aku kok dideni druwo to untung balu. Yo, 50. Jare 100. Jare 100. 500. 500. 500 kotak aku lho nyengal ning kono gawane. Golekne mis-misan kok ngenyang. Yo, 50 sik. Sing kaya dilapi lho berarti hambung 11. Kelas rene kelas. Oh kelas. Rene. Dinglu ae lho. Wis anu. Wedi Rene, apa? Om. Gumoh. Kowe ngale sik Dit. Kayak di sini metu lho ning kono kuwi. Kene. Ndonga ae Le. Lah nyapuk Allahu Akbar. Ah, jangan pegang aku. Kene lho. Nah, rada maju. Nyapa to kowe wis. Jual mahal muka sok ya. 50.000 ya kelas. Oke. Cium mamah ya. Terus 1000. terus Meneng ae cae. lah yo Kowe iki wis ndonga anu kok. Hah? Wis ndonga ning batene iki maca ayat kursi pisan. Oh, untung balu dipek setan mobil kok iso. Dak rene lho kelas. Sidi lho. Nyapot to. Sekolah ning di kelas. Ning benda. Oh, SMK kuwi. Ulun dalan kuwi. Kono iku wong ngurak antok kono. 50.000 ya kelas. Cium pisane Dang. Dang, sing ngambung aku apa kowe? Sing ngambung aku apa kowe? Ora ngambung. Terus, oh aku ya kene. Kene ya. Ayo kene, tangane ning mburi kelas. Tangane ning mburi. Tangan kindi. Ning mburi kene. Nyapa? Wedok nek ngetel koyo ngono. Hah? Wedok kok ning ngetel. Wong wedok saiki ra ngatel ra payu to ya iso. Wong wedok ning jero omah sing arep rabi sapa kok iso. Ya kene. Siji. Bocahe kok kaya gila tenan neh. Meneng kok kelas. Tanganmu ki meneng kok ngene lho, meneng nah. Loro. Nikmatono ya. Loro. Lah jamu. Ya susuku ampek to mbok sikut. Lah susuku dinguwenekne lho. Rada rene lho kelas. Loro. Tangane menang. Telu. Tablah nafsu Gak kena. Ya 50.000. Joget pisan kas. Wedoke maju pisan. Ya, Cahayai maju Cahayai joget karo Mbak Sablah. Lho lha nyapa kowe kok mliliki aku? Dikai 50 kok mliliki. Aduh kampung pindho. Kurang to? Wis, wedoke maju. Nah, sing wedok maju. Lanjut lagune. Sayange wis duwe bojo. Ayo. Nanging aku wis pacut tresno. Joget. Aduh tresno. Ayo. Keso rasane ati. Kene lho joget Yen to. aku ra kelakon melu duweni yo. Ayo joget Dit. Yo. Oh kelas goyang Le. Jamu alas nang pinggir kali Oke. sing gagas jebule banji.
semut durung rondo aja dirambut. Ayo belah. Hei hei. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Kate-kate ati ora bakal luru ganti. Hei. Bosok kowe. Susune prawan rasane kaya es degan. Susune banci kuwi tetep nomor 1. Jambu welasne manis rasane senajan telas penting kasih sayange. Lebu. Ya boleh. Lebu. Sangu wisan. Diabung banci. Di live streaming lo bilang lu. Hah? Jangan pacarin nesu-nesu ben. Apa? Ya. Piye? Lebu ning ndi kuwi? Heh? Leburan apa rene? Ya ora lho, lebu. Katokmu ning kene kok rono ki nyapa kowe? Lek kelas. Iya. Nah. Ci, alhamdulillah Bapak kalian Ibu, Mbak manten Mas manten kalian pisan tugas kelopor rampung, matur sembah nuwun. Nggih. Sapa sing nangis? Muka kiri-kiri ke lho. Mugi-mugi panjenengan kali dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Gusti Allah ngejabai sembah nuwun kejulan santai saya panjenenganipun Mbak Isabel ngri kalenggan punika rahina mertanding aducara wis pungkasan.